Vero no motormu jejet-jejetno anggai lho. Bae wis 2.200 ane anu mapmu. Aja kuwatir kowe. Buat cari dhewe. Sepuluhan Pak jenengan Pak terakhir iki. Sepuluhan. Ya. Ya. Kamu bluk nanti kok. Salah nimbang ini. Gunung Kidul. Aduh. Ini jenenge kejarangan. Ku 5 orang belum. Ke-6. Keliman kok kurang. Galawan. Dengaran wis kok tangga gunaan. Marudi mau wis kok. 10 ekor. Abot banget iki. Hei, Bir, awane Bir, abot. Abot terah muatan kok. Ini lho karepku. Ya ngono, rada kacek ragane. Rada kacek ragane. Apa gawe wis bobrok gawe jangkrik iki. Piye, Pak? Piye, Pak? Ah, bobrok santu aku ro gendeng iki. Bang Bir sama lingkur lagi nyaur iki. Jam piro iki? Aku metu sore. Iya. 10-an, Pak. 10-an. Nggih. Papat 5. Ya, antuk nomor 5 aku ya. Keri dhewe rek. Gara-gara mijan ten kebi mau. 10-an, Pak. Lokalan Pak Yan. Lokalan. Sampe boleh terus. Duit dong bawa. Mau kan Galek. gunjing bapak aku. Si anu restu kan yang wulan. Restu. Anu mati, restu mati. Ya sing beli ungu lho. Wulan mau. Ketemu ning di Tulan. PKP to nih. PKP. Iya. Gue nanti mendepi juga dong bulan. Oh. Dia langsung PKP deh. Biar tanggung juga jujur ta. Lihat. Coba. Gue mati. Gue mati. Mat siapa? Ahmad. Ahmad yang baru di dong. Mat. Nah, tahan aku ae, Jes. 26. Biasane diengkel di iki kira. Pinter wong loro iki. Ah, ditelu saiki, Pak. Piro, Pak? Terus 10 terus, Pak. Amin. Awas nyaplok kuping. Oke. Kita semua ngomongin jadi. Beli rokok atau we? Alah, we mosok karo PJB ora disangoni. Pas arep bangkrut PJB kira-kira. Wah, kandangnya gede ning Romoko sasat. Allah. 50.000 ning Romoko, habis 20.000. Aku lagi heran ya lho kowe iki ene wong ngisi sakmono kae. Lha kok gelem mlebu PJB, kandang gede barang. Deus ini. Ya ke PJB kabeh. Nggih. Kami mawon. Wong kene iki diarani manajemen elek mo. Betul bahkan ya padha. Orangnya bodoh. Bahkan padha. Diuse padha. Tapi umur 37 buat tahun 6. Nanti sono. Kono. Iki barang Iki ya masuk ini. ini. Enggone Pak Toni piye ning Pak Toni? Enggone Pak Toni piye? Tali kok piye jo? Saya angel men saya rokok. Wis enggak. Cancang. Kurang ikhlas iki. Kurang ikhlas. Alah, bacok.
Oke. Ngono-ngono sik disangoni aku karo bos mutar karo PJB. Ono babar. Ora tak sumur ning PJB opo ya? Kandange tok oke. Ya kita termasuk hari-hari iki anu panene rada awal kabeh PJB. Jadi abene 45. Nyatu bar kena komplain kok kabeh peternak to, Pak. Ora gede. Sing mesake sing gane Pak Sunarto anu parang. Masa rong sasi. Wis nonton. Iya, rong sasi, Pak. Ndeke bakule. Cile Pak, ijel Pak. 2 3. Ciro. Iku pernah 10. Ciro lu, Pak ijel Pak. Kena lanang loro, tambah lanang loro, jeneng lanang loro. Sing wedok-wedok nggawe lanang loro. Niki betul-betul niki. Kawin. Blekene nek penelitian. Jalan yang loro. Sing lanang nganggo gembleh nggo gedhe lho, Pak. Pun bidang lho, Pak. Aku njima ket mulai bobot 23 nganti 28. Balik rono neh bobot 3 kilo rong on. Bali aku. Umur nganti ra didai umure piro. Nah aku tek rono ke 40 punjul umur pas kuwi. Sampai umur. 50 Swida mau 55 8 ya. Nyatu dimbu ya karo PJB. 4. Iya. Ora apa-apa lek ceker ono. Bakal ora ada. Nah, ada ya. Iya, ora ada ya. Cuma kan PJB kan. Tapi kono ke konsisten. Jaluk gede kayak gede, ora angel-angel. Penak sih. Jadi ning daerah Wonogiri ku milih 25,5. Ono durian ngono ya. Iya. Milih nih, Cok. Milih ya. Belum milihne ngono to? Ngilang kene. Penak. Penak. Aku dhewe. Soalnya apa? Aku dhewe sing duwe kandang pengine sportif, konsisten. PT ini dhewe lah sportif. Lah iya komplain Pak PJB jen buh. Apa meneh marketing anyar nyuleh terus panjangane. Jancuk. Dende apane bir pindah ngetan ngono jare. Komen wis mati keblongan. Pindah ki nek nang pulau ngono proyek kaya ngedan. Orang Jawa apa digenteni ae? Lah iya. Tuh marketing koclok kok teran. Wis disetting kok enak motor mlebu diolehi proyek dagelan. Walah, kene meneh kono to ya. Gene wis mandi kae. Oh, jam kok. Kok iso-iso nih pindahe mengetan pucuk sisan. Pucuk bisa. Nyapa edan nek marketingnya. Nah, kira yang kono kuwi lho kok 50.000 lho kandang. Masuk. Di bolo senene 20.000. Pak Aris Mantri. Mari semantri 20.000. Soalnya ning ngono iki kandang gede ya, penjarangan iki pertama cilik-cilik. Sesuk dilanjut dipilih mana sih mau itu tok dipilih lebone RPA mana. Delone RPA mana. Apa ya nak juga penjarangan ping pindho kuwi sing kedua kuwi itu tok nyel wape ya. Jadi pas panen karena lanang-lanang nyel. Apa ya? Iki kira RPA iki. Iki murni. Loro Pak RPA ngerti ya, Kak? Yo. Oh, layak. Layak kacek. Ora di RPA ya Ilham bodos nang kene. Sing cengkor-cengkor nek RPA lho pra dadi sak Tenan wis. lantai. Iki asuran di RPA wis umur 40 lagi 21. Sunarto kan open. Open nggih. Pilih bisa. Ya cekeh bakule. Karena itu tok. 27,5. Iki mari nyene panenanmu nang ndi to? Cedak. Entak kene. Sutres. Sutres. Pak Sutres. Ibu Pak Sutres. Kok Pak Sutres lah. Pak sapa sing NMP kok lali. Lah iya, 27,5. Lembo. Kuwi lah kok. Oh, Pak Sunarji. Narji. Iya. Kandang ngaji. Marji yang kecil lho, Lah, Samudra Pak. Naji Samudra. Oh.
Wo, ngelu yo nang iki wong padha. Maksud to? Diomongi wong e ngomong dhewe. 25,5. Nggunan sorry tak ora nggak. Ya, isi. Sopo gelem mlebu rono? Ya kuwi wis. Kondengen aneh ngontare hari kecelup ngono. Heeh. Blok ya. Ini kandang gue sing Medan itu. Iya, Foto asline iki seneng sing manen sing. penak Oke. sing cedhak ratan ini ya asline. Ini kaya nggone wong lawan lu apa-apa wong. Jeruan. Saman rencana apa bangun mana? Nih, tangi di ono. Sesuk langsung. Santai. Gengge dalane kena gengge kandang siji. tak jejer kan. Kandang-kandangnya. Wah, Pengen cita-cita. Aduh. mriko wonten WM-mu, Pak. WM-mu kandang sing kosong. Mari keteng iki genah dadi lagi perang panas langsung di kandang meneh. Lah anu kan nari nek dodol es ngono lho. Bakalan es ae ya. WM-mu kosong mang kandang, Pak. Jejer-jejer ya. Kandang iki sak ampun gedene ora tradisi. Digolek iki nih sih. Itu. Nggone rupane ngono kono isi orang Jo. Nggone tomingan. Wis umur piro? Kalau si Jili. Mari nih. Jadi sih Oke. cek nunggu selawe yang piro. Umur selawe ya. Bareng iki karo nggone Katanta bareng ya. Kakak ora.